kang slupan sing tunggu pusaka. Jaman biyen kali teruse Plengkung Gading tekan Pondok Krapyak durung ditutup beton cor. Kalen kono isih akeh iwake lele lan mujahir. Ing pinggire kang nglendhut akeh welute. Amat Suhud wis ora dadi kaung ing prawira taman. Pindah omah cedhak kantor polisi Gading. Sedina-dina tunggu los pasar Gading. Gaweane dodol besi, tang, catut, pukul besi, arit, peso, lading, lan uga nyambi nukang patri. Dandanan kang saka kaleng utawa seng. Anake kang nomer 6 lanang. Arane Sumadi. Yen dong akeh gawean matri, wis bisa ngrewangi Amat Suhud. Nadyan pakaryane tukang patri ewa semono, Amat Suhud tetep diajeni dening wong akeh. Awit Amat Suhud pinter nambani wong lara werna-werna, luwih-luwih wong kang slupan barang alus. Sumadi kendel saba kali dhewe. Yen nuju mancing, baline bakda suruk. Yen ora mancing, dheweke ngluthus saba saluran golek iwak ing kalen gending. Wader, cetul, wader jembluk, isih akeh sing ing kalen kono. Utawa mujahir, lele lan uga welut. Wis, pokoke yen perkara golek iwak, Sumadi jan ngeroli. Hebat, ora ana tandinge. Kadang mlebu umpek, urung-urung asinere nggawa gedhing kanggo ngoprak-oprak iwak ing njeron urung-urung kang dawa 50 meter. Sumadi ngiring iwake. Wondene kancane akang aran Tukijo sing nadai nganggo jaring. Oleh-olehane lumayan. Kena kanggo nempur yen iwake didol. Kadang dianggo lawuh dhewe sak brayat. Pokoke jaman Jepang yen ora ndrengil, kendel, ora bisa nyambung urip. Beras ora saben warung ana sing dodol. Sing ana telo pendem lan telo rambat. Lunge diuntingi banjur didol. Digodhog, dibumboni bumbu lotis. Kangkung ditumis. Segane pohung diparut, digawe sawut. Yen kepengin panganan sakliyane sega bisa digawe mendut, tiwul, lan telo godhog. Telo goreng arang kandhing. Merga lenga jlantah, regane larang. Iwak bae mung dipepes. Wis, pokoke pahit kae. Karang jamane lagi arang pangan. Sumadi tau sekolah kelas 1 sekolah rakyat. Nanging banjur metu. Sebabe ora duwe klambi. Nyanyiyane biyen ngene unine. Itni katok goni, sangsi klambi rami. Gorok sigar. Bubur sing paling top, pati kanji. Cireng aci digoreng, klebu panganan top. Mula Sumadi bisa urip tekan seprene merga ndregil golek pangan srana saba kali utawa kalen. Sawijining dina Sumadi golek iwak kaya sakbene. Nalika lagi ngirik cetul, irike katutan wesi cilik gepeng. Dawane udakara 10 cm. Wesi gepeng lancip iku jebul wujude kaya tumbak cilik. Gandeng wesine neyeng, mula banjur diresiki.
Wesi cilik iku disimpen Sumadi ing bolongan dipan pring paturane. Awane ora ana kedadian apa-apa. Nanging bengine nalika Sumadi nglilir anggone turu, dheweke jerit-jerit lan bengok-bengok sakayange, gawe kagete wong sak omah. Tujune Amat Suhud ora ngepasi lunga mancing. Saben bengi adate lunga mancing golek iwak sidat sing payu larang yen didol. Ning bengi kuwi Amat Suhud ora duwe krentek nyuluh iwak. Amat Suhud gageyan nitipriksa anake ragil. Rumangsane Amat Suhud, awake Sumadi sak kujur dirubung ula weling. Bocahe girap-girap kamigilan. Ngguling mrana, ngguling mrene. Solahe gedabikan karo bengak-bengok. Pak, wedi, iki ana ula weling gubek sak awakku kabeh. Pak, ulane dipateni wae, aku wedi. Tulung. Kuwi entuk-entukane glidik njok saba kalen saben bengi. Kapokmu kapan? Mbakyune Sumadi semonto. Amat Suhud mencereng karo celathu. Adine lara kok malah disyukurke to, Nok. Mbok yo dilipur, aja malah disalahake. Wong kowe yo doyan iwake oleh-olehane adimu wae kok. Kono godhogno banyu panas, tak komprese ben anget awake. Mbakyune Sumadi mengkeret disentak bapake. Dheweke nuli klitih-klitih cethik geni ing pawon kanggo nggodhog banyu. Amat Suhud bali nitipriksa awake Sumadi. Endi ulane le? Iki Pak, ngrusup ing geger, ing tangan, ing sikil. Endi wis ora ana ngono lho le? Ucape Amat Suhud. Oh, iya. Wis lunga bolane, Pak. Ulane wedi karo bapak ketoke. Iya, ulane wis lunga. Pak, kuwi teko maneh ulane. Mlebu blombongan trundak amben iki. Aku wedi, Pak. Diobong wae ambene ben mati ulane. Aloke Sumadi karo tuding-tuding. Wes, aja wedi, tak kancani turu. Kandhane Amat Suhud. Pancen Sumadi yen cedhak bapakne rasane ayem. Sebab mesti diceritani werna-werna bab pengalamane bapakne. Uga cerita-cerita dongeng kaya dene Putri Parisade, Malin Kundang, Bandung Bondowoso, Sejarah Mojopait, Pangeran Diponegoro, Kraton Sigaluh, Pajajaran, lan sapanunggalane. Sumadi sing wis ora bengak-bengok keweden maneh banjur ditakoni. Kowe mau ngopo to? Kok dioyak-oyak ula akeh? Pitakone bapake. Yo adate to, Pak. Golek cetul. Kae entuk sak tembolong. Wis tak pepes kaya adate. Nganggo dibumboni uyah, bawang lan jahe. Rak kena kanggo lawuh mangan sawo to? Iya. Sabanjure piye? Kok ana ula padha teko rene? Oh iya, Pak. Aku kelingan mau nemu wesi kaya tumbak cilik. Ana ngendi ya mau? Tak eling-elingi dhisik. Kandhane Sumadi. Kelingan durung? Apa wis mbok buang maneh? Ana kene lho, Pak, kerise cilik. Sumadi nudingi bolongan pinggirane amben pring. Wesi mangun kaya pusaka tumbak cilik dijupuk Amat Suhud. Wesi disawang tajem, banjur diusap. Wiwit iku ora ana wewujudan ula weling akeh sing ngrubung awake Sumadi. Pusaka mau jebulane bedor panah pusaka jaman kuno. Dasar Amat Suhud uga asring ngopeni lan marangi Wesi Aji, dadi yo ngerti
watak wantune Ponang Pusaka. Pusaka cilik mau jebul duwe khasiat sing ampuh. Amat Suhud ngerti, banjur dipasang ing tekene. Teken penjalin wulung puruse diwenehi pipa saka kuningan, digawekake tutup sing kena diulir. Kanggo tekene yen lunga adoh. Saumpama Sumadi dudu anake Amat Suhud, mbok menawa wis mati merga kamigilan. Tujune bengi kuwi Amat Suhud ora pinuju lunga mancing. Dadi ana sing bisa nyelametake Sumadi.